umuk adigang adiguna ngembe kalau muncul kepalat kowe arep wong bayangan iki gililusi jalmotan kena kini lho yo ngejawab apa antem jebol jajamu diwano op wedan pejah kula man kula sumanggaaken ora Kurawa kok dadi geger ora karo-karuan iki ketemu sapa pinanggi kalian Setyaki kula minger ngiwa dheweke melu ngiwa kula nengen dhewe melu nengen sajae ora gelem disimpangi Senjaki pancen nek kali Kurawa mesti gawe perkara terus dadi perang Senjaki ket biyen tekan saniki digdaya man wah tenagane saya tuwa saya tambah rusa tangane kepelane saya antep kula semanggaken man Satama ya kalah pangestunipun kawon man diajar kali Senjaki kula semanggaken ngapa kok raine ditutupi apa cilik hah ketemu cilik wae kok cacaki babodi aduh lah kok cangkemmu rusak kaya ngono ta Dur apa ta cilik kepok iki ana sini ketemu cilik cacaki ora cawa dings kabar yo bu kebetulan caca selebete ngono to. Udah nol macam ni. Ada radang Ada radang. Weh, kayak muni radang kok cetha. Kenapa ya kata kamu kok tak rusak apa? Cangkeme rusak kabeh. Ada apa kita cangkeme rusak untune do protol. Apa? Untune do protol. Untune do protol. Protol man. Waduh mana sih kabar sih? Kata bahaya dia tu. Oh kabar deh. Oh di. Putih kaya kau untune dah protol man. Untune dah protol. Kabar dia lah. Kabar dah kabar. Bersih man. Bersih. Apa? Bersih man. Ada mana nanti. Untune dah protol bersih. Untune do protol mula rasane peri-peri wae. Lah piye sapa sing ngarwani karo Senjaki? Watak. Citraksi. Nggih, Man. Arep maju perang apa? Mung suwe sapa? Senjaki ngadang dalaning Kurawa. Wah. Keparat Senjaki. Gugu karepe dhewe. Nek Kurawa liyane iso dikakaco anu kalake. Ning Senjaki nek ketemu Rara Denario Citraksi ketemu babu anu batunya. Maju aja kok kian ngomong. Nek iso ngalahke Senjaki, kowe njaluk apa tak turuti? Siap, Man. Senjaki kula potange. Kuandane kula sempal babu. Babu meneh. Baune, Man. Mangkat to, Dek. Senjaki mati tenang aku.
Jaya matra Jaya matra imbangi